Monggo ingkang pikantuk sempur kula aturi jengkar saking swasana palenggah dipun rantos mbak-mbake monggo Bapak. Ayo Pak Yati. Esok awan nanti
pasti
Pikantuk sampur kula aturi enggal jumeneng dipun mantos ibu-ibu waranggono suwun monggo Pak Kati saya wis kinaris sayang sosmo ing kebrayan tan bisa tak rangkul tresno mangsa sisih asta datan gambot senadyan pineksa jograng wong ayu
srengenge slambemu wong ayu. Mas Kicilik, Rara Jonggrang Mas Kicilik. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora wurung yen aku nandhang kasmaran Pak Badut. Waspadakno prajuritmu te kalah perang rete ya. Mula kowe dadi wanita boyongan terete. Coba badhe kowe aja kumaluko. Gone dulure jere Pak rete lah. Bila pati Kang Mas Prabu Kupala Kang Wasedo labuh ing wana segara. Pik tapik, pik. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ya lho Ra. Ora ngerti yen topik lanange jagat putra ratu Baging Kamarmaya. Aku duwe aji dulet iso dawa asih. Sunuta sun pundhut garwa. Senggol modot. Aku dadi begono bayi sewu. Bayi sewu. Sawangi kudu dadi. Iya Jonggrang pamundhutmu tak turuti. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen topik lanange jagat putra ratu kalah pengging Kamarmaya. Aku duwe keris senggol modot dawa asih. Rara Jonggrang manut sun pundhut garwa sayang. Sayangku aku dadi begono anak sewu sawangi kudu dadi. Iya Jonggrang anak sewu tak turuti. Tobat-tobat neh kowe wanita keparat. Ora ngerti yen ijlik lanange jagat putra ratu taman pengging Kamarmaya. Aku duwe aji senggol modot dawa. Rara Jonggrang manut sun pundhut garwa. Joko bandut aku dadi begono candi sewu sawangi kudu dadi. Iya Jonggrang anak sewu tak turuti. Saka wedan lebang-lebang wong ayu. Ana ing wisma kencana sliramu sing ngekeki aku wong ayu ali-ali. Wujude amung watu tapi kanggo rebutan karo wong akeh. Ali-ali watu sing menehi
durung malih ali-ali watu tumepel jane manisku najan ambate wis putih ali-ali gowo trita nalikane ning wis wakenongo nendro dalu ngantos trina antum rasa ning tikar asmara ali-ali watu kok wenene lisir dalu sira pamit marang aku kok tinggali ali-ali watu oh hey oh Ingkang sampun piketok sampur matur monggo kula ndedhi jumeneng sebelah malih. Sampuripun dulur. DJ Ayub. hoyo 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 oh ali-ali watu kok wenene sira ali-ali watu tumepel jane manisku najan ambate wis putih ning watune durung malih Nuwun sewu kula wakilipun Didi Kampung Baru sing makili Jlideng. ning wis wakenongo nendro dalu ngantos rina antum rasa ning tikar asmara ali-ali watu kok wenene wanci dalu sira pamit marang aku kok tinggali ali-ali
ana ning luar negeri gunung ngenteni balimu tarewangi guru mikul kayu kon mumulek malang larani ati ora nggawa duwe malah nggawa bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen di sawang tangga mau nyawang aku wis menapa ra kelingan semono kon gunungku nganteni kalimu
ngersakaken bojo loro monggo Kondo bojo loro kedolenan ge Aduh mikir sipate wong lanang kurang ora kurang kanggo kuwat pakulinan yen sipatmu ora tekan kowe tak golek no rewang rewang opo koncoku jago kalinan nang ngawatan kanca mati kurang oh eh oh eh oh eh oh ingkang sampun kados sampur monggo ora kurang kanggo kuwat pakulinan ora tekan kowe tak golek no rewang
grojogan Banyuwangi rena wangi ning tau sepi lanang wadon hang tekani ngilangake susah ing ati lungguh ning pasir-pasiran sambur-samburan kerinduan gandeng tangan selonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir gerak jalan bisik-bisik samayanan makin janji urip bareng sir-siranan digandengan lanang wadon uber-uberan ngembek mangan salonjoran gandeng asli Banyuwangi Rino cit sajroning ati apa babas tenku iki banyu mata aweh tondo amin duwe ana langsung mapan ning pinggir desa wis anakku saben wanci tengah wengi sambat jerit ati iki apa mergo anakku tega ninggal janji prastyo nurut marang wong tuamu dipisahne karo aku Matur sembah nuwun. Asik-asik Mbah Karno.
apa bisa aku nyanding sliramu wong ayu kang dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku kanggo es manis kang tak tuhu kangen iki bisa mari yen sayangku wis bisa nambani kang tak suwun dina wengi Monggo ingkang pikantuk sampur kula aturi sekar saking suasana pelanggan. Monggo Bapak. wis dadi antepe ati nganti kapan mung bakal tak enteni aku wis kebaca tresno nyuwun sliramu wis katon ana mata yen ngira bisa turu bayanganmu wis lebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung kan sakangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu dawa ayu kang dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku kanggo es manis kang tak tuku kangen iki bisa mari yen sayangku wis bisa nambani kang tak suwun dina wengi dadi tangga kangene ati iki apa bisa aku nyanding sliramu dawa ayu kang dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku kanggo es manis kang tak tuku kangen iki bisa mari yen sliramu wis bisa nambani kang tak suwun dina wengi dadi tangga kangene ati iki Monggo ingkang nyuwun milik bojone kancane lho cilik. Aja kaya jenengane lho cilik. Ya lak aku ora milik amik pemencer karo karepmu. Mas Bakri monggo
apa-apa. Elek bojone kancane. yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa ning isor lapune banyu jebul kowe kok wis duwe bojo mbok anggap apa awak iki nganti kowe wani ucap janji kaget tenan atiku iki jebul kowe durung rapi resmi tresno kok bojone wong yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk waktu kanggo aku ajan sedilo bisa nambani kangenku kembang melati arum gandane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ijabahi esno kok bojone wong yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk waktu kanggo aku najan sedilo bisa nambani kangenku kembang melati arum gandane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti